syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Daru, ora nganggo kayu Jaya Daru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunakke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kaya tak colonge, Pak. Aku nameng kon nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika, wah malah dienggo. Ngene mawon Pungulun. Nek Pungulun nyuwun syarat srana bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Daru kalawan kayu Jaya Daru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Daru, ora entuk Jaya Daru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Daru lan Jaya Daru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Milik perhutani wis tak tegur. Apa meneh milike dewa? Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, men. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngesaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong ki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep tok bleh sakarmu, arep tok keleti sakarmu, arep tok tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungsa.
sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sardati ku ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru, rawe lantas malang kapuntung. Kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni awamu. Ayo ning ndi papan wong neter kadidayat dikrubut para dewa cemplungan ing kawah candra dimuka. Siap ayo ora bakal aku wedi rupa wani jembar wani kene. Ngapa ya Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ora entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen lho. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kan piye? Ampun. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni terus. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip yo men doyak-oyak mendring kok. Sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan ambare kok yo nyicil. Orang yo kan yo kebutuhan liyane terus. Iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala garing aja ngewangi Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis Semar rasane ngendi-endi? Ora rasane ngendi? Ya. Petruk rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mengijen rene padahal nggo karyawan rong bos e. Orang kene mengijen ora aku yang rombongan. Dadi nek dewa ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku sing bakal nyokok nungguing para dewa. Ya, semangat. Wis terus. Ya. Ayo, Pak. Heeh. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nunggu adi sing ngomong apa ya ora dong. Pareng ya, Pak. Ya sing hati-hati. Wis, lenggak sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku.
Apa iya? Kuwi sok WA aku sok ngenangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora yo kuwi wong tuwa senengane yo aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengkulmu mlocot kuwi ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ramu, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati, Bagong. Wah, pentoke aja kuwatir, men. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ranggana magawe glarira wang-wang sapa itu? Dewa ngono jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal malah. Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki kudu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong. Dalem sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nah. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Buan iki kowe sidane ya glete ndak tak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalat ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat to. Mancen nekat kan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grama kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya.
Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kuwi? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak tidak menungso molek butuh males, Dra. Bagong ki menungso duwe perasaan. Ana kowe arep nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawat dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tibanane Petro. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngiperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak odene ngono kuwi sing ndak gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedani matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkaring pati pangha tanyane. Iki merkaring maju Bathara. Mati. Sebabe, nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora kelebon apa-apa to, urung. Mau candak sauna diantel jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ra ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh.
Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan omah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-aji. Oh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarene bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku majune diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nembung karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jas. Tenan tetep tas lentre yakin. Antem kon weteng diek dhek dinggo sesentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas ya. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu. Pecah ya. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi nyungkus iki. Nah. Nah, lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Yo kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambat lekane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Wah. Kakang Bathara Indra kena apa? Medyan ngantem ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Woro. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Arep ngopo? Engko udah terande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Ku paling ngetoke geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, ngene ya. Sing dadi nyatane.
candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja to teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbah, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati saiki margane pati mergaya. Ayo Malaso, ya, Malaso. Wah! Mati aku. Piye Kong? Cara brangae bajigur ngono. Ngapa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku mbajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Emoh. Leren kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau ombene weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Jan nekate ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyro tambegan ngono wis mari. Wetenge terus-terus. Kowe ora ukuran kok Gong iki. Penyakiten piye kowe? Kok gede banget semono to, Gong? Mbok rasa trewet, rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padahal klontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Ya ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya. Nek ora tak tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe praetno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu regane kae. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Ya. Oh sing jabuti nyawane titah. Ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabuten iso mati jenenge. Wah.
Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal. Ya mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaloke. Boke Gong saka cangkem tangi le aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak temploke ning awakmu tangi Gong baru nyawa kirik kok ya Gong waduh Emoh. Mbah wis cilaka. Wah, Petro. Kandang wae. Wah. Alhamdulillah bener Gong ya Madipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip. Lho, krasa to kowe? Krasa. Enak ngomong kok lorane wuh. Kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol to? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho ya Madipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan? Jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Jabut genti modar kowe. Adake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora nutruk dingonane kowe. Kejengkit panis e. Kowe nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya. Oh, lah edan dipreteli. Ya. Ayo kuwi kan opo jenenge bus kape? Waduh meh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah wis. Ya. Ayo kita tampani. Lho apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggone iki. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggon. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, yo men iki senengane kok senara. Wis ana mulai kana. Yo ki kowe. Wis bali kana. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Pak. Wah.
wanita kang kinara wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone miang kalihing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit Mas Tunama sidam sekaring bawun langgeng andu para temene ngatasé mung drajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa Bagong Petruk Nala Garing kita ora gelem mundur kita ora gelem masrahake lawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayiwangan yen perlu wong atuwa kita aja takon dosa padukuan tak tamani cis trisula ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat prayitna semuriris eka bawit titiyani kandayani trisanya purnama sasi manik maya lah kok ngligaku sapa kadiwaken Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manikmaya dinten sakmangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong napa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong kuwi wong sogal-srogol Bagong kuwi wong kebak sembrono nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal-babaling nepsu ing ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun boten peduli. Bagong boten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Lah dalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut tak malah ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara guru kok dimetangane papan. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papan kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak kok men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimukha. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kaliyan kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku
Gusti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi sumimpen nelenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangawasipun kadiwatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten parengaken Bagong kula boyong dhateng Kayiwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dhateng Kayiwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayangan sakmangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak. Saya aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki umpama ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapak keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora men mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkem kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae kelas kowe do nangis ngopo? Ya mengene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Kok raimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil dongol macan. Wong kok sing diarep-arep kok warisan. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat 3, ngandel ora. Didom sik, Pak. Iku ora ya krep kok ora. Rek. Aja rek. Aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kira asa melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula yo melu teng Kayangan mang pidana sisan kula. Terus? Bagong kok ora nangisi awake dhewe. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora duwe perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang Kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang Kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa?
Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku bangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun purun gak digawuri. Pun mboten cari takon cemplung kawah blung mudhar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel lukis matamu lho, Reng. Setan menang katakan Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Awakmu mati kok ora ikhlas. Mati ku sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono Gareng ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene anjing sambat sebut karo napa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mampu to kula telu-telune ten kayangan. Ganti suwe Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewandara lan Jayandara lawan Bagong Semar Badralaya.